Halo, kita sesambungan karo sampean sistem guru markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Sampean bisa ngaso yen perlu. Disaranake ndeleng kabeh indikator perusahaan sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki ayo nganalisa indikator dasar perusahaan saiki. Monarch Casino and Resort, Inc. ticker, MCRI. Review iki adhedhasar informasi saiki ing 1 Juli 2025. Miturut klasifikasi guru markets perusahaan Monarch Casino and Resort kalebu subkategori. Leisure rates 28 organisasi melu analisis. Kita bakal weruh pancasan final nyedaki mburi video. Skor perusahaan yaiku 7 saka 10. Hasil rata-rata kanggo subkategori punika minus 0,3 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kabeh pasar saham kanthi sakabehe. Kita waca sing asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka kab punika 1,8 terms. Marang 7 titik kanggo perusahaan Monarch Casino and Resort. Kanthi bandingake gerakan rega saham perusahaan Monarch Casino and Resort, Inc. lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Monarch Casino and Resort. Inc. nuduhake owah-owahan 28,1%. 37,6% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Kapitalisasi pasar perusahaan Monarch Casino and Resort gunggungipun 1,6 miliar dolar. Kapitalisasi pasar subkategori punika 181 US$ miliar. Nilai buku perusahaan punika 0 US$53 sen miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku 30 miliar dolar. Bandingaken enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Monarch Casino and Resort, Inc. ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar yaiku 0,883%. Regane buku 1,803%. Taksiran pangsa pasar lan kapitalisasi neraca perusahaan ing subkategori, apik 1 poin. Perusahaan ing analisis duwe utang 0 US$1,6 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 3% saka usaha. Asil kanggo tingkat kewajiban utang perusahaan, apik banget 2 terms. Nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 16,7. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 75,3. Nilai pasar kanggo rasio Mediawiki dibandingake organisasi subkategori, apik banget 2 terms. Mediawiki kanggo pungkasan 12 sasi ana 96 US$ mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine 96 US$ mayuta-yuta. Taksiran indikator keuntungan mangsa sing digambarake dibandingake karo subkategori, apik 0,5 poin. Rasio rega kanggo revenue perusahaan yaiku 3. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 2,4. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator subkategori, tole, minus 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 530 US$ mayuta-yuta. Revenue nerusake kanggo sabanjur 12 sasi punika provisionali 530 US$ mayuta-yuta. Taksiran pratandha saka prog sales mangsa dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, apik 0,5 terms. Wates dodolan punika 18,2%, karo rata-rata kanggo subkategori 3,1%. Assessment margin sales dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Bagian perusahaan dening nomor karyawan ing subkategori punika 1,13%. Sing 28% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $550.000.
Lan kanggo subkategori $704.000. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Bati perusahaan saben pegawai $33.000. Rata-rata ing subkategori $9.04. Evaluasi bati perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben pegawai $181.000. Subkategori $299.000. Sales saben rating pegawai dibandingake tokoh subkategori pasable 0 terms. Volume transaksi dodolan cocok kanggo 1,6%, karo rata-rata kanggo subkategori 4,6%. Indikator Resi 14 nuduhake tingkat 62% kanggo perusahaan Monarch Casino and Resort. Kanggo subkategori, tingkat iki 66%. Rega saham perusahaan saiki udakara $86.43. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $87.99. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh keputusan sing ditampa umum musim iki kanthi informasi lan sistem referensi kanggo ngevaluasi saham Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar asil analisis saham Monarch Casino and Resort, Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $86.44 US. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis regane relatif dhuwur. Pambiji organisasi ditindakake kanthi nggunakake pendekatan penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 98,81. Mandeg mundut disetel ing 74,07. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan didandani kanthi otomatis adhedhasar asil sesi dagang tanggal 31 Juli 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker, TIN, yaiku transaksi neraca kanggo didol. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran. Ing kasus nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Urutan kapindho tetep ing rega pungkasan. Matur nuwun kanthi sanget pamirsa kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan Guru Markets.